Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hori nego saku parmatan ingkang dadi hormatan badipun bapak-bapak muspika dalasan sedaya setap ibun ingkang dadi hormatan badipun bapak kepala desa dalasan sedaya perangkat ibun para pepunden sesepuh ini sepuh yang sampun pono ing pawas pitutur kiblat ing panembang pantes pinun disa kinabekten para pangemban yang projo satriyaning negari minangka pandang pandum ing perwudasi ing sinuba ing panghormatan nuwun kala nuwun kepareng kala marak ngambil kamar dengan panjenengan krono panjenengan saweg wahan pangandikan hingga hari julur kepiniji panjenenganipun bapak-bapak panitia kasih pangaturaken raos pangoros ingkang mijil saking telenging Wardaya. Ugi ngaturaken agung panuwun dhumateng Bapak Mitra ingkang sampun kersa paring biyantu bondo donya sepikiran ingkang dosaken kemayoran ing adicara punika. Wonten ing wekdal punika panjenenganipun bapak-bapak panitia anggadhi hajat wondene hajatipun nggih punika sedekah bumi Sambirejo mugi-mugi saksempunipun sedekah bumi punika bumi Sambirejo dados bumi kegemaripah loh jinawi karto tenten Maharjo subur kang sawiti nandur tenebi ten ing sikur sakit wonten ing dalem menika panjenenganipun bapak-bapak panitia sengaja paring panglipur arupi beksan tayub kanthi tri waranggono ingkang sampun samapta. Keko kusumaning ayu Yasmi mijil saking cancung karisan bubulan kabeng duwi kusumaning Ayumi mijil saking bakulan karisan Temayang kabeh ngatri kusumaning ayu Tuti mijil saking Kolong karisan Ngasem gongso dening Rawit setya marga budaya mijil saking Sambirejo karisan Ngasem Bojonegoro kanthi pangarsa panjenenganipun Mas Arif Subianto acara punika kasangguyung Krishna Audio mijil saking Stren ugi kasangguyung Templo syuting mijil saking Gayam wondene Prabu Sutal punika nami kula Cak Gabidi mijil saking Jono karisan Temayang para pirawuh kula kinten cekap ingkang kula matur bebelih wonten sisip saha keteranganipun mugi para pirawuh kersa tusih pangabdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kala nuwun.
Para Prabu temurune Waranggono wonten ing sasana lang pisan kanthi iringan gedhe serapat. Dhumateng Waranggono kula suwun kanthi sanget sekar pelanggan tumuju ing sasana. Dhumateng Baratungga kula suwun kanthi sanget ngaracik serapat dados.
joget tetembangan Rama aja padha kembo nindakno kate prasaja arep disabrang ra ana wate etan gemati kulon ya gemati ditimbang-timbang padha abote